اللهم إنا نسألك رضاك والجنة والعوض Alhamdulillah alamin. Nah, wis rampung to, guys. Saiki eksekusi. Ana ingkung, tempe, urap-urap. Nah. Oh, oseng, Mbak. Oseng, guys. Tak kira urap-urap, guys. Metu dhewe dhe aku ora mung rezeki. Lah iki sing orang mau itu si geraknya nih gane pete-pete. Nah kita guys ayah nggih ape do sarapan kabeh. Ayo males sarapan ya, ya siapa ikut sarapan, ayo ayo ikuti saya sarapan pagi di kebun. Walah anakku wedok nempel-nempel kamera. Oke bukan mamang dikiki aku isak lo berjamaah aku minta deh aku sih ngalas tuker tak tinggal turun kalau tidak sama kurang ampuh ampuhnya ampuh ini apa sih ini guys, sarapan guys. Napa nggak cukup ngono? Piye to? Kita rupane nawang dihapus lho. Ya ora temah. Kamu tak seneng aku. Nah, guys, sarapane koyo ngene iki ning sawah, seger bareng-bareng. Ngambil tempe, Mang. Kok anyep pernah? Kok tengkep kok? Anyep kok. Itu karena aku tuh tak kenal last cooker terus sesuk-sesuk tak kuduk meneh nang nang anu nang kompor yo. Sekarang anak biasa nih kok ngisi yo anyep. Nah kita guys, sarapane ana ayam, tempe, karo kacang buncis. Nanti kita bah. Petil. Sarapan guys, ayo guys. Galap-galap. Aku gotong nang urus di batire. Boleh arep dicek kala aku urus di batire. Enggak tahu. Yo enggak berasa lu mau klintung. Banyune ke Pak Banyu, Pak. Bantem Pak ngombe kita. Menurut saya kalau omongan wong. Penting ngambil jalan. Banterang kok.
Ini malah kuline tak undang. Kuline tak undang malah nggih engko sore nek menawa teko. Apa? Kurang temu nek muji lak wong tukar balinya. Menurut ada kan masuk lene. Oh, kuline undi. Itu mun murung manjang kok nang wetak kon dadak kene kok. Kenapa apa? Kok piro? Loro rata. Loro rata. Kamu jawaban buat ini jera. Lu nyamuk anak-anak kan ngerasa beli jeng lemu. Kita punya mak gelap gelapan tu kan. Tapi jangan cepat tak si bapak rampung tu. Jadi elek pas jam pun. Anu kurma. Dua Dan nenek kok saya minta akar-akar kok walaupun jadinya beri ya parah perlu kandurannya mau wedok di angkon orang-orang yang nak ngemas ke kono kene kena pesan itu bawa ujian aku kono dan ngemas gue kan ngambil kene itu nganu yang mana ngambil mes jagung kita beli tak tau yang nyopin video mas kita kono kene alah wah ngisok barang lah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu neh karo aku ya, Lur. Ketemu ya, guys, ya, Lur. Saiki iki ketemu neh nenggon sing biyen jagung sing tak jenengi jagungku semok ya montok eta, Lur. Nah, saiki wis wayahe panen, yo, guys. Nah, jagung iki wis wayahe panen. Lah, iki ana mbahne bareng guys. Ana, Mbah. Ana, Mbah. Ben ketok. Bojomu iki nggih dipanen sing biyen awakmu ngemas kae. Oh, kudu iki larang panen, Mbah. Halo pemirsa ngene, Mbah. Halo pemirsa. Jagung lagi di panen.